Bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, niki ngompolaken apa? Ngompolaken apa? Nggih, rasakan loh. Oh, ngompolaken rasakan. Nggih, oh. Madosi rongsokan. Nggih, padha rasakan. Nggih, sampah-sampah ingkang bucal sampah nggih kula pendeki rasakane ngaten mawon. Ben dinten, Bang, nggih. Nggih, ben dinten. Ben kula sadhe damel nedha. Oh, di sadhe damel nedha. Nggih. Mbak, namanya siapa, Mbak? Mujiati. Usianya berapa, Mbak? 75. Mbak, ini tinggal sama siapa di rumah? Ya, Mbak. Suami masih ada, Mbak? Oh, Mbak. Sampun pecah. Oh, yuko kandung? Boten. Boten kota. Mbak, ini ya dari saya. Iya, terima kasih ya, Mbak. Mbak, semoga bermanfaat ya, Mbak. Ya.